Tak sahur utangku. Pokok minggu ngarep aku rene kok sampai gak mbok lunasi. Tak jabel omahmu. Aja to, Bos. Nang omahku jabel aku turun ndi, Bah, kowe mbambung, Bah, turu isor jembatan kuwi lak urusanmu. Piye to? Untung ki mangane bosku. Nek anak bosku tak putul ndas. Kemangi wong nagih utang, Cuk. Lah mosok wong sakmono kean nagih kabeh. Patran aku utang bang ora tok kok. Jo layak. Mangkane to, sok-sok nenek tamu kuwi ceken dhisik pacakane piye. Ku lagi omong aku. Pas yak-yak koyo maling ngono kuwi wae. Ngombe sik, Bos. Gak, Ku ngelak. apuran ngono. Ya wis. Sik to, Di. Jane lek tak sawang-sawangi awakmu ya ora gablek apa-apa iki. Tapi utangmu kok ting 3 wecek mbok ge opo, Raimu tak rewang utang sampai kating tlecek gara-gara mbok apusi lho. Kok iso aku lho? Arep gak ngaku wae. Aku mbok pempe ping ra kaping. Kok dudu kancaku wis sak penjarane wae. Peh. Lah nyapo kaya aku rambut penjara nih. Neng kono lho malah penak. Uripku iso terjamin. Mangan dijatah, ngombe dijukukne, rokok lho mblasah. Sampai berbagai macam merek lho enek. Aku sampai bingung milih kok. Lah mosok nang kono dijatah rokok. Udes, Bos. Wah, alah gatel. Ya ora apa-apa to. Masih udes disumet panggah metu beluke. Wis ngene lho, Bos. Ayo usahamu iki ditotone sing mening. Awakmu ora usah kuwatir, panggah tak ewangi mikir. Lho cangkemmu malah kakean cocot. Wis saiki luluki udeken ya, aku tak sing nyitak.